dipangku kaya anu kae lho. Jenengan ki sikile sing siji nekok siji. Oh, bakoh Mbak Tatin. Biasane lek tengah mangku ning wayang wong dhek iki pancen mbiyen. Ayo jajal, jajal. Sikile iki jare kon mangku. Sikile jengkang. Awak jengkang kowe ora jejeg kaya ngono lho. Iki ora jejeg ning liya-liyane jejeg. Jejeg apa? Delok. Delok. Ini Mas. Ini iki lho sing marake imanku goyah yo ngene. Kaya sing tak latih wingi lho. Ya. Kanggo jicuk. Nek deng dut. Lah kuwi kae. Yo. Mumpung rasane isih Surabayan. Karepmu? Iki ndek mben anakku wedok Okvalica ki ya nate gandeng kuwi bocah Surabaya. Ngremong. Masa? Iya. Tandak to? Ngremong, beda. Ayo diaturake mumpung rasane isih Surabaya ya, Pak. Monggo Mas, buka saking bonangipun. Monggo, jula-juli utawi Remong Surabaya. Yo. Ya, Pak.
Mriki Pak Gareng. Ya. Nontok ludruk rek. Bimo Kakung. Sak Umar Bagyo. Baku kok mandek. Lah mesti ngidung lho iki. Wong Semarang kok kon ngidung Yai Segoro. Nggih. Sak cek cumlek wiwit aku mlebu wayang kulit ora tau ngidung, Mas. Lah iya. Ya paling mboten memberi apresiasi lho niki lho. Ternyata sinden-sinden zaman sekarang niku mboten namung iso nyindeni srepek, mboten namung iso nyindeni ayak-ayak lan gending, ning kenyataannya mempunyai potensi masing-masing sebisa mungkin oleh teman-teman Madangkara diangkat sehingga semua menjadi hal yang menarik untuk disuguhkan oleh para penonton. Ngoten niku. Iki nek kena ngarani iki lak entertain dunia tontonan utawa dagangan tontonan. Lah leres. Iki kudu penuh dengan variasi. Siapapun yang ditonton tidak punya variasi maka akan tenggelam dengan sendirinya. Betul. Ora betul. beda saiki tahu ana sing tahu bakso, Tahu bulat. gejrot, tahu bulat, tetek bengek. Nggih. Mula sinden ya kudu duwe yen aku ngarani duwe karakter dewi-dewi. Nggih, mila saking menika. Iki- Tur nggih nuwun sewu kanca-kanca utawi anak-anak kula sinden-sinden Madangkara menika pancen sengaja kula serawungke kalian model pakeliran jangan sampai sinden-sinden niku hanya hanyut di dalam limbukan kalian goro-goro. Dadi pamane peh enten bintang tamune njur, "Ku penonton bintang tamune kathah kula mboten satu umur tak tumut sanesih." Aja ngono, mergo satu kesatuan. Goro-goro limbukan itu sebenarnya hanya sebagai bumbu cara masakan. Ning bagaimana kita kekompakan kita mulai kur klenengan nganti tekan tancep kayon sing tak arep-arep ngono kuwi. Ingatlah dalam diri seseorang itu punya kelebihan dan kekurangan masing-masing. Nah, leres. Ora Nggih. perlu wedi, ora perlu minder apa meneh nyingkiri. Iki nggih. buktine dari iki mau ngremone ya apik. Sapa? Dari Kok iso ndari? sapa ki jenenge iki? Okva. Heeh, opa kuwi mari jenenge angel aku pokoke wato nyebut ngono wae. Iya. Dadi wong
ana ngene lho, wong urip ning donya ki kepinterane dhewe-dhewe keluwihane dhewe-dhewe. Leres. Ibarate wong urip ning donya kuwi kaya wit kae lho Mas. Tegese pripun niku? Wit kae apa panguripan. Lah awake dhewe iki batanging wit kae lho. Apa sing diarani panging wit? Panggih. Masing-masing pang kuwi duwe godhong jumlahe ora padha. Leres. Ning kabeh mau dumadi saka siji ya kuwi uwite wit kae. To batange wit kae. Nggih. Ning nadyan mekaten sebagai uwit dan juga godhong nganti tekan wowoan, aja nganti lali sumbere. Sumbere kekuatane wit godhong karo wowoan iku mapan wonten oyotipun nadyan to ndelik teng jero lemah. Ning niku baku nguripi lan ora duwe pamrih apa-apa, ora pengin dilem karo sapa-sapa. Mergo ndelik golek banyu nggih nguripi wit sak liya-liyane. Betul. Niku nggih. Ora beda kaya panjenengane Pak Kades iki lak ya padha ae to ki. Ketoke iki ya pancen ragate akeh, ning sejatine iki sing diseneng-senengke ya wong sing luwih akeh tinimbang jumlah nominalnya. Wah, temenanan saestu wong panjenenganipun iki ibarate banyu niku namung mili. Ngibarate wong donga mung ngamini apa sing dikersake kalian warga masyarakat Kemiri. Waton menika babakan ingkang sae tartamtu kemawon Pak Kades mesti nayogyani lan ugi njurung sepenuh hati yen perlu wani korban wani tombok untuk kebahagiaan dan juga kekompakan warga masyarakat wonten Kemiri Mas Gareng. Nggih niki wajan. Nggih niki nadyan pun goro-goro sing mirsani tesih kathah. Alhamdulillah. Mongko sempat udan barang ya ki mau ya. Udan niku mboten alangan kanggene penggemar wayang kulit. Kula namung kula saged ndongaaken ingkang dalu menika sebagai penonton wayang kulit kula dongake taun ngarep sebagai penanggap wayang kulit. Amin. Nggih. Berarti kula padha mawon ndongake menyan akeh rejekine. Amin. Ya nggih niku dengan catatan nanggap wayang kulit nggih kudu enten kula. Sing jarene mang nek gareng ora udan buktine ya udan. Lho nek buktine diterangne ra. Wah kuwi sing nyisihke jenengan. Ora ya sing gawe udan. Oh tak kira waton nanggap gareng, engko garenge ndonga akhire dadi terang ngono. Ngene lho Mas, udan ki ora perlu kok digawe sulaya aja. Terus yen kowe ngerti tegese udan, kowe tentunya nanti akhirnya syukur sing mbok duweni. Ki umume arupa banyu. Leres. Diinteni ning ya ana sing ditolak. Akeh ya teles, sithik ya teles. Iya. Ning tetep kudu disyukuri wong kuwi karunia ilahi. Nggih, bener nggih. Tur nggih para kiai sampun paring dawuh. Mandine mandi ora kaya sing barengi lendonga karo tumuruning udan niku. Nah, kula niki nyarengi dawah wonten bumi, monggo ndedonga murih Kemiri kalis ing rubeda gudha rencana salara. Penduduk masyarakatipun saged makmur gesangipun Mas. Amin ya rabbal alamin. Wabil khusus dumateng Bapak Kepala Desa Pak Nurdianto Gitan Sapinaringan sabar, kuat, tabah, amanah anggenipun momong sedaya para warga masyarakat langsung prambahipun dumateng para perangkat desa ugi pinter anggenipun ngladeni kersanipun Pak Kades lan ugi pinter anggenipun ngayomi dumateng sagung para warga masyarakat Kemiri lah ngaten Mas Gareng. Pak Kades ki prinsipe ki ana Mas. Napa niku? Pak Kades itu selalu berprinsip berpikir ke atas untuk berharap, berpikir ke bawah untuk bersyukur, berpikir sekelilingnya untuk saling berbagi. Leres. Dan beliau tidak berpikir untuk menjadi orang yang sempurna tapi berpikir menjadi orang yang berguna. Nah, kuwi itu bermanfaat. Bermanfaat. Nggih, dawuh leres. Nggih. Gawe senenge wong ki tetep pahalane banyu mili ngono Mas. Nggih. Malah nuwun sewu para pinter ugi sampun paring dawuh ketika kita menjadi pejabat dan juga menjadi masyarakat kedua-duanya harus menjadi satu kesatuan
satu frekuensi, satu hati untuk saling mendoakan. Kalau memang pejabat cinta kepada masyarakat dan masyarakat cinta kepada pejabatnya, salah satu yang harus dilakukan adalah mendoakan. Dan doa yang terbaik itu tidak hanya mendoakan untuk diri kita sendiri, namun juga untuk orang lain. Pak Lurah ndongake masyarakate, masyarakat ndongake Pak Lurah supaya diparingi bijaksana. Akhire donga bebarengan kuwi hanjok marang keberkahan tumrape para warga masyarakat ing kemiri mriki. Betul, dan iki ngrebuk iki mau udan. Pripun? Udan iki mau nuwun sewu kuwi yo ngekeki peringatan. Dadi Gusti Allah iki yo mengkeki peringatan titahe utawa umate. Nggih. Udan iki mau mudhun nang bumi tanpa ada peringatan apapun. Ngerti-ngerti bres. Ora nyawang sing nonton ki nggawa payung utawa ora nggawa payung udan tiba. Kuwi tegese padha bahwa kematian itu datangnya tidak melihat kamu siap atau tidak siap, pasti akan menjemputmu. Nah, kuwi. Iya. Mula diarani mati, kabeh wong bakal nglakoni. Nglakoni. Apakah makna dari mati? Mati iki 4 huruf. M-A-T-I. M manusia semua mengalaminya. Karena itu sebuah takdir. A Akan tetapi datangnya tidak ada yang mengetahui. Bisa sewaktu-waktu, bisa masih panjang atau lama. T. Iki sing kudu dicatet. Kematian itu T. Tidak harus sakit dulu dan tidak harus yang tua dulu. Hati-hati nggih. Ini semua rahasia ilahi. Mula mumpung tasih gesang monggo dipun kandeli anggenipun ibadah. Upami toh mangke dipun timbali sewanci-wanci sampun siap seperti air hujan turun ke bumi. Panjenengan sampun gawa payung jas udan tetek bengek. Ah iya, akhirnya ora masuk angin. Ah, ngono ki wancine mubal ki ngelmu ngene iki. Iya. Ning men saya tonjo ya tak goleke kanca tetep Mbak Tatin Lestari. Oke. Piyayi iki Mbak nun sewu. Arang-arang yen gabung kalian Madangkara ning yen Ponorogo sabane Mbak Tatin. Ngoten nggih. Wah, piyayi kuwi paribasan kaya omah nang kene iki. Saniki angger pun ngeblakke sayap pun wah nutupi jagat pokoknya. Nggih. Nah, kene Nduk sayang. Yo tukung Mbak Tatin Lestari. Oke, mangga. Mbak Tatin niki wau sing nembang spesial Mbak Trihastuti. Kenapa? Nggih pancen spesial niki. Mergo panjenenganipun piyayi sing saking Ngawi. Desanipun saking Cianjay, Kecamatan Cianjir. Ayo. Kabupaten Ngawi. Enten apa? Enten. Wah, lagune tokong-tokong angon bebek iki kaya bebek goreng to. Iya. Ayo bebek kremes. Sing kaya bebek aku apa iki? Iki. Oh, tak kira aku. Oh, bebek iki kowe ngerti ciri khasé bebek? Napa? Ah, mesti ra perhatikan to. Napa ciri khasé? Bebek iki ngendoke sak gon-gon. Mula di bebek iki ngendoke sak gon-gon. Sopo? Sopo wae. Bebeke sak lek ngendok sak nggon-nggon. Sak gon-gon. Tapi ndoke gede-gede ya. Gede, Ndoke gede-gede. Gumantung dipakani apa ora? Loh, maksudnya daripada pitik kan mending ndok bebek toh? Sing gumunke. Apa? Kuwi ndoke kok biru kuwi le ngekeki werna iki kapan? Kapan Pak Dalang le ngenein warna?
Ngono kok ya ditakokke. Wong wis kodrate pancen kaya ngono kuwi. Saiki bayi kok terus nuwun sewu, ora ana sing makani ning jero kok saya gedhe ngene sing makani sapa tunggale. Bapake. Bapake. Kok iso bapake lek carane makani piye? Piye? Aku biyen kirim kok. Dikirim apa? Yo, pokoke kirim tak kirimi. Lek ngirimi carane? Bojoku biyen meteng tak kirimi terus kok. Lek ngirimi piye? Kirimi doa. Wah, supaya lho kowe iki piye to? Sehat. Udah mesti Tuh. untung. Aku ngerti sih mbak kirimi. Oh, iku mesti tekan. Iki lho aku kaya gumun karo Mbak Tatin iki angkat Apa dijak sih? ngobrol apa wae mesti arahe mesti negatif deh. arep ora negatif piye jak iki deloken dalange kuwi Yahmene kok wis ketok katoke jero barang ki. Kowe iki aja ngawur. Iki batikku ki lak tulis. Nah, terus Mongko aku ngerokok. Lek ngerokok otomatis kan genine sosok nyeblok. Timbane bolong kabeh diamuk karo bojoku. Ayo. terus Mula tak silakne rene kari ngangge tayat iki ngono lho. kok tak kira nek yo Mula gen ora mletik genine ya tuku rokok sing larang. Kuwi pare rokoke murah dadi. Lah iki larang lho wisan iki. Oh, lho. Wong rokok lene kaya panitia wae. Sak panggung iki sing rokok larang gur loro. Apa? Aku karo lar sotok ngene iki rokokane. apa iya ta tak delok. Iya. Niki wau Mbak, sinten Mbak Okta Oktav. Oktav. Mbak Tak. Okvalica. Ova jenenge Mbak Ova Lica iki le hormat kari dhewe ngene ta. Kuwi padha karo nek nanggon aku jenenge Angguk. Wah, Bu. Angguk iki tarian ciri khas Kulon Progo nek hormat ya ngene. Coba. Aja mong Iki gur ngandake. Ya ben percaya piyai kene ya ben percaya kaya apa. aku yen Kuwi ya kasanah budaya kok ya. Iya, maksudnya kalau ciri khas Kulon Progo kan Angguk. Lah nek Mbak aku yen teoritis tok ora percaya, praktektis. Sabuane piye to Mbak anggoke Mbak? Lek Kulon Progo kono piye? ya ming nganggo rebana kalih napa jenenge Oh, iso. Lah suarane piye suarane? suarane ya makdut ngono. Intutmu ora. Lah ya nek praktekke ya piye jenenge rebana karo Ayo. beduk karo kendang Anu ngono. dikendangi, Geng, sugeng kendangi, Geng. Sugeng sapa? Sapa? Sugeng Rahayu apa piye ora? Nggih. Ya pokoke angguk. Angguk iso. Aku ben ngerti Enggak. kene ben Nek ngerti. sesuk belajar sik wae. Ora iso. Ora usah kowe aja didol to ngomong kethok kok. Ini to pengrawite Mas Yoyo ki didadak aja meneh kok angguk, menggung lho iso. Ayo. Wong megur ngandake lho hormat kaya angguk kok dadi. Ora iso. Lah anggo nuwun sewu bapak-bapak pun preso anggo. Ah. Dereng preso. Lah ngono iki tegese lek ora nek buktine to. Ayo. Ayo ngono iki. Ayo. Jare kowe juara angguk sak kecamatan. Ayo. Anggo lek gawe kathok semene iki to Mbak Natin? Nggih. Nggih kacamata kata. Nggih. Sampeyan ya tau ngono iki? Ya temben nggih pas cilik ngono. Ah iya. Kowe jamane mulune kene sik kebak lho. Ayo. Ayo. Piye ta? Lagune arek apa ayo? Sing penting jogete ya. Ya udah. Angguk kok ijo-ijo. Kacamata nang ngene kok nang kene lho. Bojoku biasane kacamatane. Lah lah. Ngene lho, ngene lho. Ngene lho. Sae-sae lho. Ayo, Diko, aku. Piye sik nembang sapa iki? Tresnawati kae lho, Mas. Tresnawati. Oh, iso. Kowe Tin. Kowe nembang karo joget lak iso. Terus piye? Ya pokoke apa wae kok anggere kono lek muni. Ora. Ya sik. Para penonton anggo rumiyin nggih setuju nggih? Wah, wis. Tadi iki usul kok ora genah. Angguk kok iso sampe gunung lagune iki. Tak kon nembang mbakku yuk, Mbak Yu kowe ya. Hah? Mbak Yu ku sing kon nembang ya. Ya, monggo. Penting dijoget awakmu. Ayo. Kacamatanya Iki dulu. mau njaluk bayaran piro iki ya? Mbak Yunit Atin ini jenenge Titin. Nggih. Niki putrane Bu Sri Lungit, Mbak Tatini. Wah, nggih. Atin, Titin, terus sing keri dhewe kan Titanic. Titanic. Malah kapal. Kata nek Titanic sesudah. Ayo dong. Nggih. Tresnawati digawe oyo Tresnawati
mlaku maju. Deng deng dut. Wah, ning nyanyi bulan baleni. Jan. Cah, kaya sing tak latih wingi lho. Ya. Kanggo dicet. Nek deng dut. Nah, ya. Lah kuwi kae. Yo. Tresno. Ayo, Mati. Waduh. Waduh. Dikawe wuyo. Tresnowati dikawe wuyo. Wuyo narendra. Satriya ing madukara. Satriya ing madukara. Ya. Tepuk tangan untuk Mbak Tatin. Wah, dan Aku sing Besok latihan sik besok. sik aku sing ora setuju protes iki. Piye ta? Gerakanku barang dienggo ki. Ora lho. Bang ora ono Mbak Tatin piye mau Ora gerane? ngono. Ngene lho. Oh, Kaya cakil. Jane iki aja akeh. Ayo. Kan lagune warna-warna nganu gerakan anggo kuwi tergantung lagu. Ah, iki mau apa? Tresno? Tresnawati. Kok situ diganti Tresno Tutik nek ora. Isa. Nah, Tutik. Masih ki ndek sapa? Mbak, kok iso diarani anggo sebabe piye? Karena mengangguk-angguk. Lah iki angger isu yo do ngangguk-angguk doan. Ya aku gak tahu di kenapa dijenengi angguk, tapi ana sing jenenge nang kono iki liyane angguk iki apa, Bude? Dolala. Dolala. Oh, nek dolala kertas. Dul. Jajal kaya ngopo. Padha. Kok gagah. Aku kepengin ngerti kok. Ora lho, angguk iki carane Kulonprogo, nek dolala kuwi carane Purworejo. Aku dolala rung tau ngerti kuwi dol-dolan aku. Lambene kaya kalang. Ya itu sedikit aja ya. Ya. Oh, kepinteran kok diimit-imit. Tapi lho kowe mau kocok. Aku arep dadi tenan ning aku kacamata kuwi to, Bata. Wah, anggoe ngangge dadi to, Mbak ya? Iya. Lha dadi kaya anu ya kaya jarenan ngono kae ya. Lho, udah gulung. Ben percaya. Kalau yang pakai kacamata hitam itu yang sudah dadi. Kalau cuman jogetan biasa beririt-iritan itu belum. Apa? Irit-iritan. Sik basa Indonesia kok irit. Lah apa? Berjejer-jejer. Ah, ya. Ora lho, kuwi lho kok iso dadi kok ngangge kacamata sebabe apa? Ya carane ngono kuwi ya. Kaya nek jadilan kan pakai kacamata to. Kok malah aku walik. Lah aku angger wis dadi nu biasane malah tak cepet kacamatane. Ayo aku gumantung rame wong kok. Wong dadi iki ning salut sayang yo anggo yo dolala. Sekarang yang melakukan anak-anak muda dan cantik-cantik kabeh. Oh iya. Putih-putih kabeh. Kaos kakian yo putih. Pokoke sing penting wong wedok ayu nom. Yen ki racak-racak ngono ki jane lanang ya, Duk ya. Dulu memang lanang, terus anu perkembangan zaman jadi wedok. Somben ki ajar ono ki anggu. Iki. Wangi dicajari anggu kabeh ya, Tin. Iya. Ora apa-apa nularke ilmu ki. Iki kowe mengguk wae ya. Anggo iya, akeh to ming joget megal-megal ngene iki tetep ana sing pagu barang ngono iki ya ana. Nek kuwi kobra, badui. Kan Aku beda-beda. seneng aku. Lah iya Yen kasanan ajar budaya. badui barang, Mas. Apa? Ajar badui barang ana tarian. Piye badui piye? Ya. Aku lah omong aku biyen saiki wis lali. Nah.
Kok agar ngomong kok diyo-yo aku gur ngomong hormate ngene kok. Lah ya wong ning kabeh mau pancen nganu. Ya mboko sithik ku saya suwe saya berkembang semakin dadi iki pancen wayang kulit ki sampiran saumpamane. Leres. Apapun bisa masuk di dalam panggung wayang kulit seperti iki mau anggung Nggih. atau tarian ngremong. Remong terus wayang wong kiprah Kiprah. Nggih. Bener Mas Gareng kaya sampiran. Ning yen sampirane sing disampirne kakean suwi-suwi ya kawate pedhot ning omangke. Betul. Dan sampiran yang sing disampirke iki kok kelaran ya colong wong. Wah iya. Iki Mbak Tatin nanti sing ngersake sesideman. Oh nggih. Nggih, monggo. So kapane to pethukne Mbak Tatin? Kita ning Ponorogo kok. Tanggal 18. 18 besok kita tampilkan Mbak Tatin langsung angguk sampean. Wah ya. Aku nonton Iya. Jenengan enggak ikut kok? ora dijak. Ya teko melu lah. Hah? Teko melu. Tanggung jawab kok kowe. Ya ora. Lah iya kowe. Lah lakone malah garing kembar telu. Oh, garek kembar loro to? Heeh. Oh, wis rasa ra melu. Iya. Oh, ini Besok malam masih di sini di Ponorogo di Sragi, Pak Bu. Pundi meniku? Sragi adoh mboten saking mriki. Oh. Ya mangke nek tesih kangen kalih kula mangke dalu ndelok kula nggih. Boten kangen. aku ra gonjak kok kangen ngomong. Aku ya gur melu kok. Oh, Mbak, bawan, Mbak. Ayo Bawa bawa. ke bawah. Wiwit maneh. Dung dung dung. Tung-tung apa? Gak perlu dipalangke ya. Anderek sang pake pria bagus. Nah iki gantirungane ning kene iki. Kang olah budaya Kang Mas Wong wedok wis ditolak kok ngeyel wae. lah kula menika saestu tresna kalian panjenengan lho Kacang Mas Kacang. lah Kok tekan kacang atom bareng. Kakang Mas. Kakang Mas Wong bener kowe tresno yen aku ora iso tresno karo kowe terus aja nekat. lah kene menapa kok mboten tresna kalian kula sebabipun menapa Mboten no, Mbak. kok mbak lho Lah kok sadis men ora ana ketoprak kok sadis. dasare wong lanang kok nampik wong wedoki dosa Mergo aku pancen ora iso tresnani awakmu, Yai. tresna menika jalaran saking kulino Sopo sing ngomong? kula Bener. Loh. Ra duwe adek-adek iki piye sing lanang? Lah kono getak aku wedi kok. Ora iso. Aku tetep ora gelem karo kowe. sebabipun napa to kok mboten purun kalian kula kula lemu nggih sampun lemu cantik nggih pun cantik Ibarat ing Wonogong lewang-lewung pasang pikap manuke. manuke sapa Kuwi. Aku penonton kok katut iki ngopo ora? Lha ku arep ngamu ora entuk iki kok takon manuke. aja liyane manuk to aku nek manuk iki kaya piye ngono lho ibaratnya aja manuk Opo? Lho Bu, mesti main awakmu kok ya. Ora, aku tetep ora iso karo kowe. Sawan menyang kota gede bendera terus kayung batang mas Apa? Batang. lah sapa mau kacang kleru batang kleru Kakang. kah Kakang. kah Kakang sing wis
wis dadi bathang. Amin. Aja iki dienggo pepunden kaya ya. Pepunden padha ae, punden kuburan. Lah apa? Leluhur. Surya. Surya sapa wi? Iki Mas Daryanto. Daryanto Surya Kencana. Wis biyen kuwi. Slendang kuning kang saking. Piye ta kok? Ora tau nonton siswa kowe iki. Lah piye nek Siswa ngono ketoprak. Oh, terus aku nih? Ngoyak. Oh, ngoyak. Aduh. Piye? Kaya tabrak tronton, Mas. Wong alon wae kok ora sawangan atiku wis kaya ditaleni sapu tangan. Tansah dadi tali katresnanku. Lagi ngerti iki jebul gulumu wis ditaleni. Kok gulu? Lah ki mau apa? Ati. Ati to. Tak kira gulu. Suara kurang apramana. Ning wasesa ngungrum. Halo Pak Haji, halo Pak Haji. Sopo sing tak sandang? Aku kok kudu salat tobat. Lah ngapa lho? Sadurunge salat tobat tak tutuke sik yo. Aku nekat ora. Lah kok iki drama lho. Lah aku gur muni Pak Haji ngono apa? Sing haji ning kene apa awakmu tok ora? Yo ora ning yo aku kena to. Aku pengen dipangku kaya anu kan lho. Jenengan ki sikile sing siji nekok siji. Bakoh Mbak Tatin, biasane lek tengah mangku ning wayang wong dek iki pancen mbiyen. Ayo jajal, jajal. Sikile iki Jare kon mangku. sikile jengkang. Awak jengkang kowe ora jejeg koyo ngono lho. Iki ora jejeg ning liya-liyane jejeg. Jejeg apa? Delok. Delok. Ini lho Mas. Ini lho sing marake imanku goyah yo ngene. Aku lak yo suman-sumun slamet. Aku nek urung demok iki urung percaya. Aja didemok. Lah, Dedek bubuk ya. Dedek ora bubuk ning asline dedek layu. Bar tak sirami. Weh. Bar tak sirami. Ayo kene. Kene sun pangku. Nah, ngono iki. piye? Piye lek ngerti? Ora ana mangku bemper entuke rai. Lah kendi aku ki arep lenggohe kendi. Aku tak jengkeng mbekmu tukno kene. Kene. Heeh, Ya. rai. Lah kleru ra weruh kok ya aku kan madhep rono. Angung romarang. Pati ndi? Pati. Mripate elek. Ayu lho bareng aku dodok kok. Raine nang dhuwur. Yo yo aku lho kok jarekmu ki lho marani ngumpeti kok. Ya berarti ireng apa? Maksudnya piye? Batrike ora. Ayo. Kaya ngerti-ngerti ya. Angung romarang bendara. Teplek. Kok sing titik. Aduh, apa iki ta, Mas? Kowe mau Apa? iki Antarja. Kok iso Antarja? Ambles bumi. Apa nih sing ables? Iki drama ki ora ono kok tenanan, anggang-anggang. Oh ya, anggang-anggang. Ya anggang-anggang. Lah ya Anggang-anggang wis keyi. jajal rasane apa ora? Tiasulestia. Ya kepengin. Ora. Kedalan oke tambah 5.000 ini. Ora sudi. Picir ngincangake. Kok arep mik barang iki? Aja pas kene raine. Sing ngepaske kowe lho. Apa? Lho mung aku kene iki ora munggah ora mudhun. Lho delon, lho pas dhewe to. Wah, Ya, Reng. salahke lho. Wong pancen patrape
ora tau nonton Pergiwa Gatotkaca ya ngono kuwi. Ya, ngono. Ning nun sewu lek pas jengkeng ngene nun sewu jenengan pasuryane ngedepe rono ora kok rono. Maneman. Ya wis lek angel dilekne Pak Haji. Wis kono lho. Jane aku ki yo ngerti iki dosane wong rezeki yo. Ora wong ki pendramaan. Pendramaan. Karon sih. Iya. Kene iki. Wong dadi wedok. Arep ngendi to tekan ngendi? Ngrom. Ayo ketenan sing lanang. Ora iso. Kowe dhisik lagi aku. Hah? Nek sing lanang sih? Kondisine piye? Enggak apa-apa, yang penting enggak layu. Oke. Layu dites ae. Ya tak selentik emang. Apa lagi dong? Angungrom. Angungrom. Marang bendara. Kene kowe apal mbok kowe dhewe. Aku malah Coba. Angungrom. Tekan ngendi to kono-kono? Angungrom. Angungrom marang bendara. Tiasulestya pijer ngincangake alis terus Wale. Kowe sing muter kok aku sing muter. terus no sesudeman Coba. luwih becik patenana timbang
Jumeneng riyen Mbak Tatin menika sisan. Enten pamundhut rengu bareng karo Nduk Winong ya, Nduk. Ayo wah Winong iki semengi rutebang dhewe kuwi. Ket mau makan gaji buta lo ya. Sate malah rati tokke. Enak. Iki karyanipun Eyang Suwargi Wangsa Subagya Tulungagung, nggih gurunipun Genduk Winong ingkang menciptakan lagu Rengu menika Mas Gareng. Wah, nggih. Nganu rengu nggih. Ajeng mawon nggih. Rengu. Ngapa? Ora iki lho. Anu iki sing diarani isen-isen ning apa tontonan ya kudu ngene iki saiki. Lah nggih. Iki calurung iki pangan semuanya rantek. Kaya ngono dipangan, dinikmati suarane. Lah padha wae dipangan karyane. Wah iya nggih. Nggih. Lajeng nggih mawon, monggo gemene wekdal nggih. Nduk nang. Sejak ikatan rengu enten aman niku dene sampun dangu. Ayo ki Mas yo. Bos
Sindang baru terakhir Sugeng Nyimak. Bebasan sakomo sayang senteni kumambangeng seror langke Ince Sapri Sugeng Laras. Gangsaran to. Suwek gropak kok gangsaran piye? Tak dung lung tak dung. Biar mlebune ngangguk malah kuwi marepe. Ning kreasi iki lha yo jenenge iki Mbak ngene pengrawite panjake Mas Yoyo ki akeh sing guru sing dosen. Wis sekolahan sedanten. Heeh, iki si Taslim ki yo. Guru iki guru ki. Guru napa? Guru wilangan, guru lagu, mergo wira swara. Wira swara. Nggih. Iki apa do prai atau bintang tamu kok do WA-ni kabeh iki? Sinten ta? Mbak Apri. Iki Apri. Mbak Elisa. Dari Klaten. Juga menyimak Pandalam. Pandalang ganteng dengan bintang tamu yang menjelang sepuh. Sapa iki ta? Kok aku lho? Ayo kuwi kok. Sapa nama kuwi? Inces. Inces sih lho. Menjelang sepuh dan yang satu bintang tamu galak dan endel mentel. Salam buat Mas Imam. Ora melu. Niki wae nggih do chat tenggen apa streaming niku antara Mbak Elisa sama Kak Inces itu. Oh iya teng YouTube tadi ya. ana. Nggih. Oh nggih. Lah ngono kudune lah aku pas bintang tamune Apri Mimin sampean yo ngechat nang YouTube. Iki mau ana sing ngechat aku dalam ya ora mayang ngono. Sapa? Pak Sukron Suwondo. Monitor. Monitor putrane. Heeh. Lan lakon iki lak sine kagungane Mbah Sukron lakon. Nggih. Sanggite barang. Wis sewa gamelan, sewa wayang sik sanggit. Lakon, ayo banyolan kabeh Mbah Sukron. Ono iso ora weweh ya. Ayo. Ono kok ora weweh. Ora ngekeki bapak. Lah kuwi weweh apa ya tak didone awakmu. Wong weweh sing apik ya tangan-tangan meneh sing kiwa aja nganti roh. Ngono kuwi. Oh ya, berarti ning pon weweh dereng. Heh? Pon weweh dereng. Urus aku kuwi dudu urusanmu. Piye mau tubuhmu tangan-tangan Weweh. Tangan kiwa aja nganti ngerti. Heeh. Emoh aku kan. Lah ngapa? Kuwi ben esuk tak lakoni kuwi. Piye? Tangan ngekeki sing kiwa ora ngerti ulen. Kuwi iki aja weweh nek. Gilani malah iki. Lho yo ora ngerti ning tetep nawaitune kudu weweh ikhlas. Nggih, sing penting ikhlas. Nggih. Mbak Tatin kalian Mas Gareng Gandeng Ponorogo niku adalah kota 1000 pondok pesantren. Nggih. Lang rumiyin ugi ngaturaken salam sungkem dumateng para kiai pengasuh pondok pesantren wabil khusus ing pondok pesantren Wali Songo Ngabar. Niku. Nggih, ingkang insyaallah benjang tanggal 1 Juli menika kepareng wayangan dalam rangka milad Pondok Wali Songo. Elingno aku wis suwe lho ora ditimbali ning Ngabar. Ning Ngabar suwe ora ditimbali aku. Iki digolekne bintang tamu sing urung haji, bentang haji ngono lho. Oh, ngono. Berarti aku justru aku arep ngetokke biyen kerep ditanggap ngono iso munggah haji. Oh, ngono. Iki pembuktian kudune. Nggih. Engko tak perjuangne. Aja mung perjuangan ya doa omahe Rama kok. Iya. tanggal 4 Juni nggih.
Nggih, Pak. Oke, monggo sedaya Kok periksa. ini mulek mawon teng Ponorogo matur nuwun dumateng para warga masyarakat Ponorogo ingkang kepareng tresnani budaya. Wah. Nggih, khususnya. Lah gandeng menika kathah pondok pesantren ngaturaken yang bernapaskan Islami. Apa kuwi, Mas? Karya Abdi Solo Ki Haji Anom Suroto dalam lagunya Pepeling. Ya. Oke. Sing ngasto sapa iki? Kur. Ya Mbak Bir, Mbak Dian, Mbak Ova, Mbak Tuti. Ayo, Nah, ngomong lungguh terus ora ngadeg blas. Sapa? Ayo, iki wis mau liwat. tak salon barang ning kene ora arep lungguh. Ayo. Nggih. Wah ke Walondo ke melu ngadeg. Nyoba. Rambutnya openi ya rambutnya abang. Lah iya. Monggo pepeling lajeng kemawon tak kuntak. Yuk. La
Patih.